Terakhir iki sing angel dhewe iki tur sing tuwa dhewe. Iki mandi dhewe ucape no. Iya, ngati-ati, ngati-ati. Iya yuk. Ana wong edan. Oke. Lagi ndalang. Wah. Wah lah krocok bendu tenan. Sanes sampean. Oh, udu aku wong sing mayang aku kok sanes sampean. Nggih pun nek wis ngakoni. Lah wedhus ya. Yo terus, ora apa-apa, ora apa-apa dienggo parikan ora apa-apa. Sing penting kagem kabagianing Piyai Pulusan. Nggih, sing Ana wong edan lagi ndalang, wis. Sindene pekok gawe sik. Mugi warga Mulusan tansah slamet. Loh,